Winantu sagunge karahayun, mugi kajiwa lan kasarila dumateng panjenengan dalasan guru. Materi sing arep diandharake ana ing piwulangan basa Jawa yaiku tata cara nulis aksara murda ana ing program MS Word. Dulur, sadurunge ndelok, monggo di-subscribe, like, lan notifikasi. Aksara murda tegese aksara sirah utawa aksara sesirah ing basa Indonesia diarani huruf kapital. Aksara murda digunakake kanggo nulis jenenge diri, jenenge panggonan, jenenge gelar, pangkat, jenenge lembaga pemerintah. Lembaga liyane sing duweni badan hukum minangka dienggo pakurmatan. Tata carane nganggo aksara murda yaiku siji, aksara murda ora kena dadi sesigek ing wanda, dadi ora kena dipangku lan ora kena dipasangi. Loro, aksara murda cukup ditulis sak aksara saben satembung kapilih kang ditunung ana ing ngarep, yen ora ana ya aksara mburine. Telu, aksara murda bisa diwenehi sandangan. Papat, aksara murda bisa nyikek aksara sadurunge dadi bisa arupa pasangan. 5, jenenge Gusti, nama Tuhan Yang Maha Esa lan Raja Ratu kabeh ditulis mawa aksara murda manawa ana aksara murda. Cacahe aksara murda ana 8 yaiku 0. No. Ko. To. So. Po. Nyo. Go. Tulodo panulise aksara murda Nur Hadi. Tembung Nur Hadi no kalebu aksara murda ana ing ngarep, mongko no kudu ditulis nganggo aksara murda. Mojokerto. Mojokerto aksara murdane ana ing tengah arupa ka, mongko tata cara nulis kudu ditulis ana ing tengah. Dadi Mojokerto. Tawang mangu aksara murdane yaiku ana ing huruf to. Dewi Sartika aksara murdane yaiku ana ing so. Palestina aksara murdane ana ing huruf po. Iki ana tembung arupa ratu kali nyamat. Aksara murdane ana ing kolanyo. Tapi yen ratu kali nyamat tulisane digabung, mongko aksara murdane kudu ditulis siji wae arupa awalan arupa huruf ko. Nyo ana ing kene iki ditulis huruf legeno biasane. Amarga tata carane nulis aksara murda yen ana sak tembung ana loro aksara murda kudu ditulis siji wae sing ana ing ngarep. Gusti Pangeran Golanto. Nang kene iki tembung Gusti Pangeran aksara murdane ana telu. Sing ditulis aksara murdane yo iku huruf go lan pasangan to. Amarga pasangan aksara murda yo bisa ditulis. Bali Pustaka aksara murdane arupa
bo lan po. Sawise sing ngerteni cacahe aksara murda lan tuladha kasebut, saiki materi sing arep diandharake ya iku tata carane nulis ana ing program MS Word.